Iya iya iya. Apa? Kalau cari ature ibuke walikane kalau. Walikane. Ayo nyanyi mana? Ini mungkin dari Lampung, keluarga dari Lampung atau dari Tulungagung, Nak. Mungkin ada yang mau joget di sini mau menyumbangkan suara emasnya, monggo. Mungkin Bu Erni tadi sudah request di grup tadi sudah disampaikan. Ono ayang-ayang, ono saya tak delok enak. Saiki serba online, Bu Erni iki gak nyebar undangan undangane online wong mampu wong sugih ono. Apa-apa online sebentar nggih. Sawi. Ndak piye wong jenenge ning kene iki. Itu yang minta Bu Erni. Heeh, iki. Minta lagu Sinarengan. Sinarengan ayang-ayang aku udah lupa bunga istimewa kawitan sinawang terus tekan mati ngerti nono ate ya saya jeling aku dong segera matu gelangan tinggal lihat. Makan Yo maksudku pilihan. Apa ya nyanyi apa ya? Sembarang. Aku udah lupa tayat lagi. Nama kau pun hilang dari hati. Aku move on hidup sendiri tak perlu kau. Aku kendangannya sing api. Rumah samu iki kemiji kesan. Sawat HP iki lho. Aja rong lunas. HP-ne bapak rong lunas. Mas kipas iki ganggu iki. Ya gila ya. Kipas iki ganggu. Aku udah lupa tak ingat lagi. Nama kau pun hilang dari hati. Aku wis gak usah mbok taburi wis gak apa-apa. Kalem kono ya. Sing digopone. Aku mau aku nyanyi kuwi liyane. Liyane sing ndi? Wis jan koyo kas. Ayang-ayang iki. Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Wis, ayo Mas ganti lagu lagi. Sinarengan. Lah kok mau tuteli saiki? Hah? Ya ben kok anu kabeh roto, ben roto. Lah mau jebule roto. Kawitaning sinawang. Kawitan sinawange pasoryan. Tansah kinawanging gedene cintaku luar biasa, jelas paling kuasa dunia. Walau kadang gawe aku kelaran, apa wae tak tabrak yang mencari penghalang. Ngerteno hati Mas, ngerteno hati piye? Ngerteno hatimu sayang, ngerteno. Ngerteno. Ayo sayang culik aku dong. Aku bosan di rumah cuma bangun sendirian hatiku jadi. Segoro madu. Sung lemong tenanan yen tanpa mrih ing sarino ing sadalu. Wes kuwi tok. Mas kelangan tingali. Mau bangga Mas wis aku ki arep tak tutupne kok. Oh nana Mas gelang Mas. Aku gak arep nyanyi kuwi, mau wis dinyanyine karo Putri. Sendi to aku bingung to. Aku arep nyanyi Sinarengan Mas. Ndang. Diciarne? Gak, Sinarengan iki sampiro? Sinarengan. Oke, sesuai requestan dari Bu Erni dan juga keluarga besar, Sinarengan akan dibawakan langsung oleh Niken Salindri dan juga Mayangkara, Niken Salindri, Pelangi Audio, Niken Salindri Family, Mas Charles dan juga Mbak Nisa. Lah, sumonggo. Kadaden tenang. Sapira Mas? Bah, gitu. Heeh. Matur suwun wis ngancani
tapi gak enak. Poso aku mau. Gilane. Ora apa-apa. Memang kok gak dibleh nyapa, Mas? Mas sama gibas wae dibleh. Wah. Matur suwun. Wis ngancani aku selama iki. Mas nadane Mas. Lekmu meringis baca. Wis iso saling nguat-nguatke. Mas nadane Mas. Sing salah suaramu. Salah suara. Sinarengan. Sinarengan oke. Bapak. Iso aku jawab kuwi lho. Elek. Lagu iki. Hah? Iki menggambarkan tentang kesetiaan. Sinarengan. Nah, iya, Sinarengan ini apa toh? Kebersamaan. Kebersamaan, bebarengan. Heeh. Urip wong loro. Laku teko tuwa bebarengan. Muga-muga mlaku bebarengan nganti tua Mas Charles dan Mbak Nisa. Kita itu ditanggap ning acara wedding. Lagunya itu juga harus nuansa semangat. Aja sing nuansa sing koyo putus-putus. Contone. Kayak contone sapa mau? Mbak Putri mau nyanyi apa mau? Anu Kusumaning Ati. Heeh, Kusumaning Ati. Wih lagu bahagia. Bahagia. Heeh. Kusumati direk bunganya hati. Rinvi mau nyanyi apa? Nyanyi Tombok Kangen. Tombok kangen ya bahagia. Bahagia. Kan tombok kangen. Tombok kangen ya, bahagia. Tombok kangen kan ketemu. Ketemu. Heeh. Terus Mbak Afi mau nyanyi apa? Nyanyine ke Taman Asmara. Taman Asmara ya. Wih lagu bahagia. Ke Taman Asmara. Ke taman ke taman. Taman Asmara cinta. Asmara. Berarti kan taman cinta. Lah aku mau nyanyi apa? Hah? Nyanyi apa? Aku sinarengan. Sadurunge mau Kasetyan Jati. Oh iya bahagia. Bahagia aku gak nyanyi sing aneh-aneh. Ojo aneh. Pokoke lagune cinta lop-lop pokoke. Ayo saiki arep Mbak Afi ya, Mbak Afi. Sini Mbak Afi. Ngene. Yo. Cilikanku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karung kandung. Apa pirong dibangun? Akiku warisan timbah kakung. Asik. Sarapanku sambel korek saka jagung. Ayo lagune itu awal ya Mas. Oke. Mas awal Mas. Awal. Jalan kalem. Kan pas bagian bes holo bes kuntul Paris. Aku. Bareng ya Mas. Bareng ya. Bareng ya. Iya. Bes kolo bes. Urek. Joko susu saya. Iya. Ya. Tengah. Lanang banci tengah. Lanang iki. Tanggal 15 padang bulan. Lelo. Lagu biyen. Ya. Dadake kuncung karo kanca-kanca mengkara ada Niken Salintri dan juga Afi Pelangi Audio Niken Bismillah Salintri ya, Mas. Family. Lah semoga oke. Soalnya cacake meneng ati. Kok keringinan. Cilikanku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karung kandung. Lambiku warisan timbah kakung. Sarapanku sambal korek sego jagung. Posokan watu ning kali nyomlong ning gedung. Jaman dhisik apa Mbak? Durung usum sabun. Ampiku warisan Mbah Kakung. Dolananku montor cilik saka lempung. Bis kota Paris Rangkasane saiki wis Bis kota Paris Kekereken kota wis
Hebat. Kita. Ono caraka Data data sawala padha jayanya monggo botonga. Lah iya bener. Moga botonga sik baru padha jaya. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Ya, ini mah lagu Kuncung. Kuncung. Meskipun lagunya itu lama sekali, Nah. ini digarap sing luar biasa kan. Aransemen terbaru. Akan segera liris Rilis. ya kuwi. Apa? Rilis. Nah. Akan segera rilis. Ono YouTube sapa? YouTube di 9 Entertainment. Oke. Gak ngerti YouTube sapa? Nine Iya toh. Entertainment. Sampeyan tuh nyanyi? Iya, yang nyanyi aku bersama CM Musik. CM Music. Ade ora itu. Ade ora. Yo kapan-kapan. Ade sur rekaman dhewe. Ngono wi dilis engko Apa? sosok ya ning Wes aku- ning mburi kene ning mburi. Sote. Wah, iki kebonane. Mau kon syuting kau-kau. Aku nek pada malam Cuma Jumat kelingon. Lah tambel ban kae karo maca lepet wis. Lah ya sudah. Wis muga kanca-kanca iso kabeh melu. Amin. Oke, ini Dok menawa ditawani lagu tadi ada yang minta selendang Iya. biru. Dari Selendang Lampung Biru. juga. Oh iya tadi katanya Mbak Putri pengen nyanyi Selendang Biru. Oh gitu? Oh, iya. Oh. Mbak Putri sama Mbak Rinvi tadi Ya katanya sepertinya pengen. tadi kita sudah hafal itu tadi Kita Mas. Aku harap nyisekne umbel sik. Gila nih ngono dicethake. Oke, istirahat dulu Mbak Niken dan juga Mbak Afi. Mimi, Kersane sing, istirahat Mimi, dulu nggih Pak Bung nggih.